Kelana sing nyuwun tembang apa kae judule sing bahasa Inggris ke apa? My heart will go on. Wan kananmu ra penak lho sonmu. Apa? My heart will go on, Rama. My head Will go on. will gone. Will go on. Kok saged ngoten disingkat ta, Rama? Piye ya? My heart will go on, Rama. Oh iya, wis paham aku. Kupingku sing kanan rada rapati genah ngono. Nggih. Saderengipun ngaturaken sugeng dalu, Rama. Iya, nak sugeng dalu piye sehat ya Pak Etayu? Alhamdulillah sehat. Nek kira-kira ngrasake lara nyebut asmane Mo. Lah teng napa? Iya, ya engko mari. Oh, mandi ngaten nggih. Ya. Jale diaturke nek sampean duwe ucapan utawa atur kunjuk panjenengane ingkang minulya ingkang saiki ngasta wali kota panjenengane Ibu Viwinanda lan Gus Kowim. Kalian Gus Kowim. Ya, karo jumeneng no, karo jumeneng. Saged ta? Gadah ta? Nggih. Semoga panjenenganipun Gus Kowim kalian Ibu Vinanda. Ya. Semoga sukses selalu. Semoga bisa menuntun rakyatnya dengan sukses pokoknya Romo. Iya ngono ya. Bisa menjalankan visi misi dengan baik Romo. Iya. Ya wis kuwi ucapanmu apik banget. Mboten Romo. Diaturke ya tembang sing kuwi mau enek apa? Gon-gon iki mau lho. Bahasa Inggris itu ya Romo. Ya. Kaya ngapa coba tembang no Cahayu. Ya. Jen bocah ayu pinter. Iki sih ana bangku SMA ya. SMA kelas tunggal Romo. SMA kelas 1. Nggih. Oh. Kelas tunggal. Iya. Kok wis dewasa banget ya no? Alhamdulillah Romo mindak nih modot. Iya. Ya saiki diaturke tembang sing kepenak ya ngono. Nggih. Aku pengen sama nembang tembangnya tembang langgam. Langgam. Apa kuwi memanik ya kena. Memanik mboten napa-napa Romo. Iya, memanik ya. Nggih. Kuwi garapane Mo tahun 2007. Lah nggih. Sangat Romo. Mung sliramu kang dadi mani ing kalbu. Memanik ki pujaan. Pujaan. Niki panjenengan terinspirasi napa Romo? Ya biyen tau kedanan karo wong ngono lho. Walah, ngoten. Ning kowe ora tak omongi sapa ya ora nek gunane. Aku angger kedanan iki mesti tak gawe lagu. Oh nggih. Nek rembulan kasmaran kedanan karo Nanda kuwi tembang rembulan kasmaran. Aduh. Nah nek cublak-cublak suwung kedanan arep buane kae. Nomor loro kae. Cublak-cublak semua. Ya, mung sliramu kang dadi mani ing kalbu pindha ratna kang katon maliwat paling mugi tansah eling senadyan adoh rasaku tansah sumanding rina wangi aku mung tansah nganteni tanpa kat
manggung ati matur sembah nuwun Cahayu. Matur sembah nuwun Rama. Nah, paling tidak tuh enek objeknya sing digandrung kan ngoten. Nggih napa ngono. Nah, bawane wae apik kaya ngene kok. Kosek. Ayo ndak, coba kok. Ya iki lho, ngeten iki. Ya ampun Nanda. Saya suwe wah jan ngangeni ati. Apa kabarnya? Halo Mas Gareng. Aku nek tenan iso nek kuangen lho, Nduk. Wong iki tombo kangen kanggo kowe. Sehat ya, Nduk? Alhamdulillah. Sengok. Nah, iso ta kowe ngono kuwi? Mas Victor. Halo Mas. Nek di wonge. Mbak. Woi. Weh, malah jegur kali nyapa lho. Ini lho, ini lho. Ndase katut. Oh iya. Kira ndase ucul. Nah, Coba gandrungan. lho ngene lho contone ngene lho. Piye? Duh wong ayu. Diawali ya, ben gandrung. Pepujane ngati. Lanang tenan iki ngene iki. Lanang tenang. Kaya ngene wong nandang asmara. Nyapa? Gur ngono ae iso. Iso Mas. Iso nang wong lanang kok. Oke. Jajale Lanang kok ning kono 5 kok ya. Ngono 5. Beh, Jan. Coba kowe mlaku sik wong loro, mlaku sik. Mbak Nanda badhe imunisasi putrane to. nggih. Pusasi putrane piye to? Digandrung. Duh dewa. Duh dawa. Dewa. Lah iki wonge dawa lho, dhuwur ngene iki. Kuwi ora dawa, kowe sing kecendeken. Oh ngono. Kowe sing dadak mbok ilangi pire mlo ceper kowe. Ngeten iki diodot napa saged? Ya ora penak iki. Diodot apa wesi? Diadot. Bocah ini manuk. Diodot. Bocah ini paling manuke ya cuwilik ngono. Lho. Nggih, ampun ngoten lho, Pak. Mbak kula ngeten iki nyuwun sewu wis. Padha ya, Le. Lho, nggih nyuwun sewu kula mboten sombong. Sak cempolane jenengan niku. Ngomong sapa wagan aku nguyuh nang kono ndek esuk kae Apa? dipaido manuk no kok. Kok pagi manuk Cendik. kok cedi-cedi piye to manuk. Ya, bacana. Sing apik le. Duh. Duh dewa Jawa Togong. Wong mesem Nyawang raine ning dhuwur, Mas. Hah? Raine ning dhuwur. Kok sing mbok sawang ngesor iki rai ndi? Lho, niki nggih rai. Lho rai apa? Rai lok. Wah, mesem. Bandeng tak gandrunge mesem lho. Apa nih? Raine ini. Sing mesem iki ya lambene kok. Mesem ndi? Lha niki Mesem ta? mesem. Apa? Nggon. Mbak nek kuwi ra mesem. Nggon mok mencep piye? Kok mencem lho. Ngapik? Welas sono omring wa mami kene Cahayu jumeneng. Jumeneng. Iya. Ora Ndak, geduk. gendong kan. Apa didongkrak piye? Ndak, pilih Dalam. gendong ben jajar gendong. Gendong. Wah. Ayo dadak. Iya. Alah dak sakit lho ya. Ndak. Gendangan kok lak kaya kowe arep adol Ndak. nongko. Mik modele no gendong ndak apa. Mboten saged kula mboten kiat. Mangke ge karo gondong ingon-ingone. Aja mbok gendong, cah nakal kowe. Kowe kok nek mbok gendong nutuk tuk. Alah ya ora krasa paling ya kaya di dudul. Ya lumayan kena nggih keri-keri. Nah, nggih lho. Paling tidak kaya aku mau lho, Le. Apa to? Ubeng keser ndodok pangku wong lanange ngono kuwi. Jare jagate ning kono kowe. Muter. Ngene lho. Lho, tek ser jengkeng pangku teplek. Lho ngono wong cah lanang. Lho ngono. Lho kok malah kaya arep tinju ngono iki. Yo persiapan. Gandrung. Welas
Beh. Iya. Yo. Oh, Ora iso ta, Pak? Nah, wis lek golek bojo sing ngene iki wis. Nganggo akal, paling ora perlu ngene kene. Oke. Nganggo akal. Nah, Nah, ngene. Kena iki ya. Insyaallah. Ya, pagah ketoke. Enggak kena iki. Mare yo sikil nek ceper yo ngene iki lho mare iki. nah, ngono, nek, pisan kas. Lho. Lah. Jan. Wis, dipangku no. Pangku. Nah, jegek koyo ngono mang. Nah, ngene. Lho ora gedok iki. Nah, yo. Kursi taman. Oh, kursi taman. Ora masalah. Ora masalah, Ora ya, Mas. masalah kursi taman. Ayo. Nah, kursi tamane neng kono kok. Ora masalah. Lungguh ana Lungguh kursi mriki. tamane. Amat lho Mas nggih. Besok kapan? Lungguh ra apa-apa, lungguh. Apa iki? Wuh, cilik Kula ora. samar lek meletet. Anggepane dingklik. Kodok apa piye kok meletet. Nah, besok kapan katekan. Nah. Waduh, kursi tamane kok ndeyek. Lah nggih. Cagaki. Kok didudul? Kowe mungkin ndeyek ben jejeg ngono lho. Ben jejeg kene kemlotake. Bot Baca terus ke nama. bawane. Besok kapan katekan jejer lan wong ayu. Ya ampun anakku gantenge. Anake sapa? Anake Pake. Besok gede dadi apa? Maling. Maling matane. Lah apa to? Mantri. Hah, mantri. Mantri apa? Mantri suntik. Nyuntik sapa? Bojomu. Emang edan. Welek ngono. Kuwi lho kon gandrung. Oh iya. Urung tutup Mas. Tak pamakno naku. Pamakno nakoda tanpa prau sasat sarah den colotri nyidam sarias Wong ki yen jodoh ora iso diendani. Ya iki jodohmu, Nduk. Niki. Ora masalah. Kowe nek kelakon dadi karo iki, anakmu engko tak jamin sak botol aqua. Wah, penak kuwi tenan, penak nek ngejak Iya. Tapi iki duwe kemampuan, Mas. Napa? Iki ra iso kae to, ganong kae to. Lho, napa-napa saged? Ngoten. Barang saged. Wah, Multi kalen. Murti talent. Multi talent. talent kok talent. multi plasenta. Kali kayak apa? Dadi kayak tak dedet-dedet ponorogan ya, Mas yo. Oh, ponorogan. Iya. Nggih, reokan. Reokan. Nggih, pon panut. Oh. Ya, mikir disalahke kayak apa reokan iki. Gayane pengen roh aku ngene. Rambutnya dicepot ta blangkone? Blangkone tok napa sak sak rambut-rambute sak Lho ya mboten blangkone mawon. Oh, Wah. iya. Iya ampun, ya ampun. Iya. Kemayu nih. Mumet ta? Ya, ponolagane, Bro, tak dedet-dedet ya. Wah, santen. Yo. Ayo. Salto ya? Iso salto. Yo salto no. Koprol. Ben semangat mo, biar semangat. Semangat. Ndonga le karo arep nitip keling apa? Tepuk tangan. Tepuk tangan.
tangan, tepuk tangan. Tepuk tangan. Supaya semangat. Tepuk tangannya kurang santer, bro. Tepuk tangan. Tepuk tangan. Gak tepuk Oh, tangan. pun tak ya, Bapak. koprole. Koprole kapan? Ngesor wae ora tekan dhuwur iki ora nek anggaran nang UGD. Mau neng pasar dinyang 5.000 rakeke tekan kene malah. Dinyang 5.000 piye? Oh, neng pasar dinyang 5.000 rakeke tekan kene malah tepar. Wah, tapi koprole apik lho kuwi. Kok angel ngangkate? Wah, nik non niki biasane sikile teng dhuwur 3 jam kuat kok mau. Saged to? Lho. Iso le ya? Sikile teng dhuwur 3 jam kuat niki. Oh. Balik neh ya engko sikile ning dhuwur. Oke, entak lu tak dedet-dedet. Apa sing Lah, iso, apa sing iso iki mung wong Ayo. wedok. Tepuk tangan. Iya. Dan Anda, Dawa Mas, kowe ngerti tikus suruh? dereng. Tikus. ketara mana ya, Dak? Enten tikuse, Mas. Tikusnya cilik. Piye sik. Mar. Enak apane, Dak? Wonten tikusnya. Pik jajal. Kowe kok seru tikus yo? Lah niki sing anu. Tikuse cacat. Ulune ning gulu Calok. kabeh. Piye le? Ulune piye? Ten gulu. Mosok to? Kuwi tikus sapa? Dudono tole timbang Rama penasaran. Nyaman. Kaya Ayo. hebat. Mas Pak. Victor luar. Apik nek koprol ya. Apik, Dadi kowe lek Pak. koprol ning mburi lurus di saya. Non, Koprol ketoprak mburi lurus. lurus. Heeh, jajal satu. Anu Pak Demben niku gagar otak kula Mas. Tahu ya. Ora jajal koprol ning mburi lurus. Pisan ka tak pengen roh. Heeh, ya. Tetep tak tuntak dedeng. Nek kira-kira ora mampu ora sah dipeksa. Ya iso mampu. Ya tak tuntak dedeng. Suwine kok. Kati serak kuat ya Mas ya. Kok senengane kok miloro cah cilik. Ah, Wes, bacokno tembange aku pengen roh kowe nembang Lintang Asmara. Oh ngoten. Karnanda. Jogetmu piye? Jogetmu piye Lintang Asmara? Nggih. ya. Joget. Upama pupus nelongso kena Nggih, niku mawon sing ajeng mawon. Lintang Lintang Asmara. Asmara. Kuwalik malah kaya kelinci ngono lho. Diwalik. Oh, Kok kaya kelinci piye Lah to? ngeten lak kaya kelinci to mo. Diwalik ngene lah ngono. makasih. Anu dipaku ben kenceng. Oh, bagus Ya, kaya ngapa? Nggih, Wong ayu. Nggih rol nggih. Iya ya. Nggih rol. Gayane kaya Mas Didi Kempot almarhum. Oh. Nah, ya. Wong ayu tresna mungkin arya tamba
wajra ning batenku. Dadi apa-apa komplit. Komplit iki. Dijak terus mawon mon iki. Gerak tarine apik. Sae, suwantene sae. Bocah yang guyokne. Lho, niki dereng nek mayang mo, nek dadi dalang. Wah, Iso to? lho. Piye lho apa ya teko lho tangane kok. Lah, nggih dugi mo. Nyatane Iso to mayang? Saged. Adol wayang wae pinter kok. kulino. Adol wayang. Jale coba. Nek iso mayang. Golekne wayang. Suluk kok Sekar Gadung sik no. Oh, Terus engko tempo adegan perang. oh ngoten. Ya. Wajan. Darepane oke ta nek kene ya. Lon, Nek kene gaweane oke. oke banget biasane ya ora tau ngene iki. Biasane ya ngak-ngak udah tudut ngono tok. Oke. Temen iki. Lho, ya ning kene mosok ning lapangan. Ya ning kene. Oh iya wayangane. Wayangane ning kene kok. Iso tenan to bocah iki? Alah nggih. Belajar mo. Nggih diusahake saged. Diusahake saged lah. Heh? Saged pun toh. Aman. Isi semester 5. Semester 5 mo. Lho lebih wangi. Lah. Iki coba Wah jan kaya piyayi kembar loro. Elak kaya kakang adil. Dalange kembar. Elak jan. Iso kembar jebles ngene. Maksudnya kembar piye? Keng wingking iso padha plek ngoten mo. Ketok iki niki anu to mo, putra jenengan asline ngoten. Kula iki kalih sing pundi? Mboten kula menika ari-arine. Heh, Ari-arine. ari-ari kok sambekan. Ya dene napa? Cilik. Kene le. Nggih, pamit mo. Ya. Wis to. Iki Wah. Gak engel. Kowe ora cah cilik tak jejak genti kowe kok. Lah nyoba kok ya. Nyoba kene pas teko salon lho kok. Nah, sing kenceng mau nek nalekke sing kenceng mau, ngantek muni kek mau. Mati kuwi. Gantung mau kaya kok ya. Wis jan gematine karo putrane iki gemati. Nggih, ada-ada. Sampun. Lho. Nah, dalang ki piye? Kudu kaya Rama Sun. Paling ora ya ngrokok. Lho, Rokok. Weh, rokok. Ngerokok iki. Wah, matur sembah nuwun sampun dinyumetke wajan. Jan kurang ajar iki cah. Wajan, enak banget bae rokok dalang ngene iki ya. Dole. Sik cilik aja ngerokok engko ndak watuk. Oh, nggih. coba bayangi saka ada-ada Sekar Gadung ya. Nggih. Pelok, Mas. Pelok nggih. Lho, Sekar Gadunge pelok. Pelok slendro le. manut mau. Kowe tutun kabeh ngono. Manut cah pinter kok dadi ora. Cah kok apa iso. Nah, jadi wayangane penak ya nek sing genteni ngene ya. Nggih, jane nggih mau. Lah pripun? Niki lukir, nek Mas Victor teng mriku jenengan Lukir teng kaya mriki. sekak. Mosok nek dalang kok lukir. Oh, terus menapa? Ya. Gandane kang Sekar Gadung tuen kembang menur sangesmu arum Karo Sun Gondrong malah apik niki, Pak. winur lan noyot oyotan kati kusuma mangambar-ambar war kuku sing dupa kangku malon Aja apik-apik. ndak ditanggap. Engko ndak sok taun ngarep sing ditanggap kowe. Alah. Dagelane Sun Gondrong. Nah, cocok. Lambemu kok iso. Ya malah apik to jane ngono ki rak lukir. Ler membo Bathara tan samar pamore kokmo sino maya winanya ing
Tolonging kalbu pambukaning warana sing luk ngene iki modalange ora iso. ora iso. Tarlen saking liap layaping aluyuk pindha pesating supeno sumusuping rasa jati tan samar pamoring suksma Moyo winah joy ngasepi ora masalah Pak. Perkejong Pak Bong Warundaya kali dadi sapa sing gawe. Ku sabrangan nyok. Napa sok oh nggih Ding sabrangan lali. Kuwi sapa? Lali nggih sabrangan. lali dalange ngono. Dalang kok iso lali iki lho. Ayo. Sapa iki ana satriya ngaklat tengan dalan brengose sekepel tumpange kuping. Sapa kang dadaranmu? Balik takon sapa kang dadaran. Piye to ki? Takone durung wangsulan malah balik takon yo. Tepung ge wae. Aranku Tumenggung Tirta Cantaka. Tirta banyu, Tirta ki banyu, Cantaka. Cantaka ki silet. Kodhok. Apa? Tirta Cantaka, Tirta banyu. Cantaka ki kile dalan kile. Kilit ngono datang terangke. Dadi niku jenenge wayang mencret no. Apa abamu? Tak pejah negara Drawati. Lakon wani langkai batangku. Ayo.
Wah, kelakon pecah dadamu kowe. Tangane njaluk diodot. Amuk Sraprata Japrata Bang yen padha-padha ayo klakon patine aku ayo maju kene Eling le. bangsat kowe ayo maju kowe ayo Eling le. Setyaki nggih mundur nggih sing Kok kowe ngadeg iki piye? kaya ngene lho ngundang rampung wis Si Tanjung duduk. Ya. Ya nak kadung mudhun aku. Kula Kang Mas. Kono santo. Nuji, kati balan dong. Nunggu. bermayang nonton prak pajan kayek Labemu. Apa sih apik tenan. wah elok Tanjung Sendika dawuh Kang Mas. dawuh pendene Sang Prabu Silatikrama. Nggih, tos pundi? Negara Sukodar Ketaman Begebluk Mayangkara Kaulesuk Lara sore temakaning pati. Kaya mangkono sabanjur satempat. Dawuh marang pun Kakang Sidha Peksa supaya golek tumbale negara Mas Tulung Plengkung Gumbala Telung Gelung kok Kang. Nggih. Nadyan kowe isih manten anyar karo aku iki. Nggih. Gunung Santo. Gunung Santo. Nun dawuh. karujut enak iki pajan Cak. Le, aja mbok entekke le. oh nggih Wong ayu Nggih. manten anyar durung nate cecaketan aku lan sliramu. Nanging aku sekondo marang kowe pujanku dadiya ibune wong sak negara Sukodara kok lanang Nggih. Rening negara Sukodara Ketaman Begebluk Mayangkara mula pun Kakang bakal munggah marang pucuking Gunung Semeru golek Mas Telung Plengkung Gumbala Telung Gelung.
Injih Kang Mas. Wong ayu kowe ana kepatihan ta ya. Gono Santo. Ketimbalan dawuh Kowe tak weling. wonten dawuh Jaganan garwaku Sri Tanjung. Aja nganti ana rubita wujuding manungsa kang gonjak marang panjenengan. nun sih ngestakan dawuh Ya aku budak wong ayu nderekaken Injih Kang pun Mas. kakang budak marang pucuking Gunung Semeru wong ayu. Injih ngatos-atos Kang Mas. Sing ati-ati ya wong ayu. Injih. Wong ayu. Alah. Yo. Gono Santo. Kelire beda adegane iki beda. sing mriko wau tondele mau ditutup Kowe iki sak kestarku lungguh. Lungguh manut karo ratu kok lungguh. nggih Mas Dalang Lungguh manut ngono. Kepiye pewartane garwaku Sri Tanjung iki? nyun pangapunten nyadong duka ingkang Isya. ngakak garwa panjenengan salebetipun wonten ing Taman Kaputren nun sewu saestu nyadong duka Isya ora dadi ngopo. Toprak apik. Kepra apik dengkulmu sak tuwek-tuwek yang apik. Garwa paduka inggih menika Sri Tanjung. Sri Tanjung. Nyun pangapunten tumindak sedeng. Sedeng kalso. Gono Santo. Ku aja sembrono tebuk. Nyapa Kak? Gini yo. Nyapa Pak? Nyadhe tenanan miki entuk untuke. Apik tapi adegane natural. Apik Dadi dengkulmu uripe iki ngono kuwi. Coba kowe ning kene. Ngono. Sing apik adegane iku lungguh. engko jejak neh. Ora. Anu tak mawon. menehi drama sing apik lungguh. Atit. Nek jenenge ketoprak ya main ngene. Bacok. Aku ora iso lungguh. Lungguh ngene ya. Nggih. Kepiye sing lelakon ana Sukodana? Lelampahan wonten ing Sukodana keng garwa inggih menika. Ngono Lih, tak Apa, Pak? tambahi 500 aku dalange. Aku. Tak tambahi 500. Oke, 500 ya. Oke. Sekseni lho, Mas. Iya ya. Oh. Ngono lho. Wis. Jejeken mohon monggo. Lah kowe no dalange. Reng, dalange kowe no. Rokok endi? Ngono. Kok sudah tak diganti iki nyambut orang kowe iki. Ben kejejak kok. Kepiye wartane garwaku? Alah, aman Ndara pun kula krangkeng ten jero. Oh, aman. Ya, aman pun to. Reng, Mboten mungkin aman ora ning apa-apa. Ya pun to. Sampeyan ampun kuwatir, jenengan ampun kuatos. Bagarwa jenengan nika sampun kula amanke dari wong-wong sing cerat nyapa to? Ngomong Sri Tanjung ki tumindak culika. Selingkuh. Kok aman-aman piye? Nyapa selingkuh? Garwane ganteng bagus ngene kok selingkuh koclok apa piye Tanjung? Piye to? Critane ki ngono kuwi. Lho, ceritane ngono to? Tak contoni ngene lho. Wah. Ngene lho. Kok panggah panggah timbalan dawuh. Kepiye? Panggah kleru. Tak contoni. Oh, contoni. Wonten timbalan dawuh nopo? Iya. Piye? Caos uninga bilih garwa paduka inggih menika Sri Tanjung. Si Tanjung. Tumindak sedeng. Oh, Waduh. Oh. Apik. Apik kok. Lho lha iya kowe tak ajari. Oh, ngono. Apik ning ki percobaan pembunuhan kok. Nah ngono kuwi. Punten dalem sewu sinuwun. piye? Kula nyadong pawarta. Iya. Menawi garwa paduka menika wonten griya sampun Griya. masak. Wonten dalem Iya. sampun Griya sakit. sampun cepakaken dedaharan ingkang Kanggo aku? Nggih, ingkang Iya. kemenane paduka menika sampun Tak banjur. nggih jenengan diaturi kundur Ku nek ngono dahar. tembunge Guna Santo kleru. Kleru menika cucuk apa kuwi? Tumbak cucukan. Coba dicucuki niku nggih. Tumbak cucukan. Iya. Ampun supados percaya. Percaya kula pun Iya to. to jane. Wong kok tumbak cucukan menika elek mboten pareng mau menika nggih. Tanggal 14 rasah melu kowe. Nyapa ra Wis tak ajari ngono kok malah. Kok nek ora ngono roh. Kok nganggo ndumpak Pak. Tanjung. Kula Kang Mas.
Wong ayu ki. Nggih, dos pundi Kang Mas? Apa bener warta kang tak tampa kowe tumindak sedeng nggih? Boten Kang Mas. Tanjung Ayu Suto Budi. Tanjung nggih. Kowe iki wong wadon sing tak puja. Kowe kok ora geblak-geblak to njeneng kowe. Negara Sukodana pun kakang sing ditadekke tetunggal dening Sang Prabu Siladikrama ya kowe iki nyimpak saka ngene kautaman. Kowe tak puja dadi ibune wong sanegara. Iblis kowe Tanjung. Kula boten sedih lho Kang Mas. Ora nek sing belani piye to jane. Ampun mekaten. Ampun mekaten Ndara. Ayu rupamu nesta budimu Tanjung. Kowe ling sumpah marangku ora bakal cidra patemboyo bayane bali jati. Mati kowe Tanjung. Ampun duka Kanjeng. Ampun. Aduh. Nyuwun sewu Ndara. Ana wujuding pusaka tak tamakke marang kowe Tanjung. Tangiyo. Tanjung. Tangiyo. Amung jenengan Kang Mas, priya ingkang kula tresnani. Brajaku kuwi sedeng Kang. Tembungmu cidring patembawa bene balen jeneng aku ndi pusaka. Yen to pancen kowe ora tumindak sedeng, an Sang Prabu Siladikrama. Darahmu bakal nggondowangi nanging yen to kowe tumindak sedeng. Gandane darahmu banger batin tanpa nonjo. Malah guyu to. Nangis. Nek opo nangis? Mati ya garek tukoke mrica karo kecap kok. Mirica-rica kok ya. Aduh. Ku tambani piye ki salah. Ndara Putri. Kok kaya ditinggal lunga ning pasar mbokmu to. Lah tinggal mati kaya. Panjenengan Ndara Putri. Namung muni ngono Ndara Putri, bilih rah panjenengan menika mboten angganda bacen, namung yetosipun rah panjenengan angganda wangi. Tegesipun panjenengan mboten tumindak culika, mboten tumindak sedeng. Ndara Putri, kaya ngendikane almarhum bapak. Yen bener kuwi bakale tetep bener, nadyan to mati sedina ping 7 mbok langkahin yen wong bener urip meneh. Langkaono le, langkaono. Tok. Nah, urip. Alhamdulillah. Rampung. Lah, Rampung. wangi to anggandane? Wangi, asline ya ora nek tak ambon wangi. Alah. Ya Wis nganggo parfum sak. Mas diaturke oh podang kuning ngene. Ah Mbak Cleo podang kuning bisa? Pop bisanya. Oh. Pop. Oh iya. Enggak bisa. Oke, lah enggak mau nonton apa. Oh iya. Duduk aja dulu kalau ndak ngerti podang kuning ya duduk Iya, dulu. pedang Enggak kuning apa-apa. nggak Kalau tahu. burung biasanya sukanya apa? Burung? Burung itu biji. Oh, bijinya burung. Oh Iya, iya. bijinya burung. Iki omongan apa? Oke, medley. Monggo dados. Ya. Podang kuning saka genduk Lintang Kareo. Kairo moko. Lah iya, Kareo. Kairo. Ya, bangga nduk Lintang Kairo. Moji nembro nene nonone. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran ambele isi sayang. Ngobeng miterenganku miteri para krasa esuk awan nganti bengi.
kukus sing tupa kumelun kukus sing tupa kumelun Nusan para ayo bareng maju bangsa Indonesia. Sikra bala kang tumingal acampa samya ngadali lir tatit wilating kata Danyuanggung mangun sang niti benjang sangat simit silatinyo ngedali wuwus kok nun wonten dawuh bilung dawuh bos kasebatan ngabyantara ana negara Ngamarta jebul negara Ngamarta mau ora padha karo kondange Gok nalaripun ndak kira kanan kedaton iki ketara bawira tanpa beda kaimbangan Suralaya bareng aku ngabyantara jebul wangunan mau wangunan kuna ora sebada sing kondangke nganti krungu saka jaban rangkah wong niku nadyanta bangunan kuna niku nek manut saking pandugi kula utawi pemangge kula niku yasane para dewa ngono kok mekaten salajengipun magepokan kalian ingkang dipun kersakaken dening Sinun Prabu Jarasanta wis tak andharke tekaku negara Ngamarta mung bebote bakal njajah negara Ngamarta Ndarawati kalebu negara Mandura ora nyoro babar pisan jebul sing mapan ana papan kuno sepisan nata Ndarawati Sri Bathara Kresna angka loro nata Mandura Prabu Baladewa wis tak andharke wong Ngamarta Ndarawati kudu manut apa to kang dadi iguhe Prabu Jarasanta ana slawijining ratu kang ora trima upamanipun sinten nata Mandura Prabu Baladewa didugang praopanku aku titiwanci aku ora trima Gok rek lampit brungkat kimpul buta sinetuk pakupane manuk pakupane warak sing landhak lemah piring kan bedha sakabotene dibyuk Bathang Sayuta negara Ngamarta lu namung stokaken dawuh aja niwadya sing kari gawe Gok
Nendra mangungkung kanduan rimang ler leno tanpa kanen oh